kesekso sudah diselesaikan. Ya. Monggo Dek Yudi. Nanjakne sarone. Spesial margine Rahayu. Bude Latmi sembari goyang boleh Bude. Goyang jempol. Semangat masih nyidok baksone. Asik. Oke keluarga besar yang dari Cilacap ya Nok ya. Perantauan Cilacap yang ada di sini juga oke. Yang ingin ke Jogja dipersilakan. Sone ke ngantek. Iya. Aman kan Mas? Mendengarkan alunan suaramu sampai bergetar. Bergetar. Ambruk kan Dek. Nah. Wajar. Sone sapa to Mas? Mas Lexus. Lexus Audio. Pak Lexus iki kakangane Lesus. Ya. Janjane kowe nang ati. Bos keliling, I love you semuanya.
ta, Kan nggon Mas? handphone kan enak ono Mbak. Der. Ngono kae lho, Mbak. Mbaknya, Bunya kalau nyuting sini enggak apa-apa. Ya. Mama sih. Ya. Mama ikut-ikutan. Ih, kamu mau manggilnya mama, kamu modus ya. Ikut-ikutan nak. Ya. Jan-jane Yo. kowe nang Ha, ha. nganti kelakatmu sajak nyepriani atiku sejana kawe kancan karo wanita liya. Budi Latmi sampun lunas je. Ayo Ibu. Keluarga besar bakso Cilacap, lagu termanis terindah dan juga buat bundeku Latmi. Nah, kasih bonus pokoknya. Suwintu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Pamit ra karepku, ora Ya. pamit yo karepku. Aduh ngayu babojanku ati susah mung kangen sliramu. Asik. Marino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ora bisa mari namung sira kang bisa nambani. Ini Bapak kayaknya kayaknya Bapak pengen loh, Mas. Hah? Kayaknya Bapak pengen loh, Bapak pengen ya? goyang-goyang terus loh. Bapak pengen ya? Enggak. Pengen ya, Enggak Pak? pengen. Oh, pengen. Ora, Oh, ora. enggak. Bapak itu kayaknya dilihat segi ngomongnya itu bisanya bahasa Jawa itu wis mangan raudut nek kuwi tok. Wis mangan raudut nek. Ya. Ya. Aja sapa Yo. lawang Hey. bagus Hey. tresnoku kira bakal payu ora suwe aku bali tansah kumanding ono Bakso keluarga besar Cilacap. Kleru ya. Keluarga besar bakso Cilacap. Asik yo. Iki masnya seneng banget loh. Nanti nyawer ya mas ya. Seneng banget loh. Liatin. Seneng banget masnya. Ini namanya campur sari ya. Oh. Suwintu suwe lawase
semangat loh, Dek. Seneng Masnya apa? seneng ya? Seneng ya? Seneng. Ayo, seneng lah, seneng. Ya. Oke. Kamu kenapa sih kok nyanyi sama aku kamu salah-salahin terus gitu? Apanya? Kamu kalau nyanyi sama aku kenapa disalah-salahin terus gitu? Menarik simpati dari sampean. Oh gitu. Biar dibetulin gitu. Iso ele. biar dibetulin, ya. Aja sebelah wong bagus. Om Solehudin, nyuwun izin nggih. Rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg nang gulu Bagus kembanging jiwa ragaku aja gawe bingung rasane pikirku godhong telo bisa kena aku tunggu kangen sing tak rasa ning jero dodo tangismu esemu lan kuyumu rino wengi jogawe bingung atiku tak lali-lali malah sansaya malelo tak endani malah katon ing mata Lilo jajane aku wis lilo nanging ati iki ora bisa nampa saben lingsir wangi wayah papat turu mung sembung sing gawe bingung atiku rasah bingung yo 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 Litu nalikane Risma ninggalke aku Boten lho Pak brebes mili rasane ono batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg nang gulu Wong bagus kembanging jiwa ragaku aja gawe
saya malelo tak endani malah katon ing mata Lilo janjane aku wis lilo nanging ati iki kok ra bisa nampa saben lingsir wangi wayah papat turut nangis sepuh sing gawe bingung atiku matur suwun para lenggah sadoyanipun